Piye-piye? Ora penak iki piye? Ngene lho. Karepmu ki ora penak. Bojomu ki mikir suasana lek nyilih ning kreditan Bank Mekar kuwi mang. Wadul ning mahku. Nah, awake ora penak. Oh awake. Heeh. Nah, akhirnya bojoku mulih, wadul aku golek Pak Eko ora enek. Akhirnya aku dolan ning mek sampean. Aku dolan ning mek Pak Eko, ndelalah ki nun sewu. Lawange ora enek bojomu mengo. Lah. Sik. Sik, kowe ki omonganmu piye to kowe Kowe iki? jane kowe ganteng kopokne aku. Sampean benerke Mas. Lah ya bener Pak Eko iki lho. Terus sampean aku akeh dolan mek Pak Eko. Begitu dolan mek Pak Eko nun sewu. Kuwi lawange ora enek bojomu mengo. Ngono. Sik to. Piye benerne Mas? Benerne Mas. Sing bener ki lawange mengo bojoku ora enek. Lah, sing rono iki awakmu Pakku. Lah iya ya awakmu. Lah iya. Kowe ki tak benerne. Lah iya aku iki rono. Aku iki rono lawangmu ora enek bojomu mengo. Sing bener ki lawange mengo bojoku ora enek. Lah kok ngengkel to sampean iki ya. Wong sing rono ki aku ngengkel nyampur sampean. Terus piye-piye lek mengrono piye? Lah iya, lawange ora enek bojomu mengo. Terus bar bojoku mengo kok kapakne? Tak foto. Rene, nalika bojomu dolan ning mahku ki aku weruh bojomu ora penak. Lho, berarti mbok rasane rek. Lho. Kok merasane piye to? Mbok bojoku ora enak. Lho, seto di larase Lah iya kok ora bojoku ora penak iki lho. Mergo saka golek pinjaman kreditan ning Mekar, ding kan dhek ning mahku. Lah iya. Ya tak rasa-rasane bojomu ki ndak penak. Sampeyan ngomong sabar to. Sabar. Kowe arep ngopo? Kok bojoku ora penak iki lho. Ndek iki lho penak jajal aku lho sing ndingi pindho. Loh, sigra kepenak. Kompak lagune ning ora kompak metune. Sebabe? Lagune kompak metune kaya perang ning gone jalur Gaza e. Ngopo? Lah kene dadol-dadol. Ayo ngoten niku bot-bote memeriahkan suasana dalu menika. Siji memeriahkan karo ngedu banter ndi contongi daglan karo mercon. Iya. Nggih, Mas. Matur nuwun ditimbali hormat warga masyarakat Candi, Mas. Amin. Ayo. Salam kurmat, salam takdim kula kagem sedaya para sesepuh bini sepuh ingkang lenggahi dalu punika. Boten kesupen lan kadalumpen sedaya jajaran Porko Bimcam Muspika sedayanipun ingkang lenggahi dalu menika insyaallah kasengkuyung warga masyarakat Candi dadosaken nikmat lan manfaat dalu menika anggenipun gelar ringgit pacuca. Ridho lan hidayahipun tansah mayungi warga Candi pinanggihna barokah kabagyan kamulyan saha katentreman Allahumma. Amin. Wah. Iki Mas Eko 4 tahunan loh Mas Sandi iki, Mas. Jadi saben 4 tahun mesti diadakan pagelaran wayang. Saestu. Kula ya ming meling siji jing melih dicedhakke panggung. Napa? Wah, dandane teng mriku munggah ora umum. Mriki Mbah Care kok. Wah, Mbah Care sesone goleke pinggir nggon kene lho panggung wae. Mlaku kok kono kene iki genep 2 jam lah anyang-anyangen. Ya ora no. Mangsane. Umayan yo awake dhewe. Kula ngeten Mas Eko. Nggih. Piyayi ngriki, piyayi candi. Niku kenging dipun wastani piyayi ingkang bijaksana. Sebabe. Loh, tata tertib dalam menjadi tolak ukur penonton. Ini menjadi acungan jempol mendapat apresiasi dari Bibu PLT Bupati Ponorogo. Mula tepuk tangan kagem masyarakat Candi. Ya, wah hebat. Ngoten Mas. Penjan persani kaya ngeten iki krika lenggah. Masya Allah teng ratan Mas. Iya. Wih, turu niku teng telecek niku. Ya menikmati lewat layar kok pripun. Jangan kaya modele kaya ning rumah sakit. Kae lho, Mas Duduk mbok melu-melu omong lho. Mriki mboten iso omong mikir dalane kaya mbah niki wau kula. Wong Mas kritik lek omong diwili kaya ngono kok. Omong Mas, omong. Dina iki panjenenganmu ditimbali dening panjenenganipun ingkang amengku gati. Bapak Jumino. Jumeno. Iya. Bapak Jumeno, Bapak Lurah, kempalan kajat kalian warga masyarakat. Gumaleng nyawiji, anggenipun ngestreni bersih desa. Jajali. Napa sing sampean omongne tentang bersih desa? Ora ngisi-ngisini lho, aku karo Mas Eko ki ya. Lah aku ngomongnya bersih desa, wis sama ngomongnya ket sore mau kok dadak aku mbok omongne. Loh, paling tidak ada penekanan bahasa no. Ora me saya tapi panjenengan uga ikut di dalamnya. Ngono lho. Ya ngeten lho, kula niku lek trimo Desa Candi. Ini suatu kebanggaan bahwasanya walaupun 4 tahun sekali ini terlaksana. Sing penting warga masyarakat Candi ki ora lali karo budayaning awake dhewe. Alhamdulillah. Mergo asor luring bangsa gumantung marang kabudayan. Apalagi saya itu susah nun sewu nggih Mas. Kula niku begitu walaupun kula niku jarang mriki nggih. Begitu kula teka mriki kula gumun Mas. Sebabe
Candi ini bisa dinamakan salah satu desa sing gemah ripah loh Jinawi, tanahnya subur. Kok iso sampean roh ngono kok? Apa saka ngisor ndelok tetanduran? Aku mau teko rene lagi begitu aku mau munggah rono ya. Iki mau ndak masalah. Nggih. Begitu munggah neng panggung iki saya itu baru melihat bahwasanya kesuburan daerah Candi, desa Candi itu bisa diutamakan, insya Allah akan menjadi barometer desa-desa seluruh Indonesia. Alhamdulillah. Dadi lemah iki subur ya, Mas. Subure ra umum lho. Titik Buktine. titikane apa titik? Saking subure, non saya lho, rijenge tukul gedang le ra Candi. Iki duduknya bahwasanya Kuwi sajen. Iki terap dincepne rene ditempleki gedang sak tundun iki karepe kanggo sesaji. Wong Jawa ora ninggake Jawane sing ninggake tata krama Subasita anggon kejawene gedhe. tak kira lek rijing tukul gedang iki mau. Masa aku kok. Kowe iki marai sing mbok sawang ki ora kok ndelok kahanan sing ngene iki kok. Dadi aja nyalahne gedang, Pak. Gedang ki sasmitone muga-muga insyaallah warga masyarakat Candi sakwise ngeneke pagelaran ing dalu menika, gedang menika gegayane oleh pepadang. Apa sing dijangkah dening warga masyarakat Candi insyaallah bakal diijabe dening Gusti Allah Subhanahu wa taala. Hebat ya. Lah, inggih menika gedang menika gagahan ingkang pinaringan pepadang. Iya. Sedaya menika Pak wapu iki. Gedang niku gegayuhan ingkang saged Gegayuhan insyaallah bakal oleh pepadang. Oh iya. Dadi pagelaran ing dalu menika iki ora mung ndelok hiburan tok ning tirakat. Jarene para winasis tirakat paling abot ki ya mung melek. Dadi sedaya menika tirakat. Muga-muga tirakate kabeh warga mereka Candi ing dalu menika oleh apa sing dijangkah diijabe dening Gusti Allah Subhanahu wa taala. saiki yen sampeyan iso ngartikan gedang oleh pepadang. Lho, nggih lho. Saiki desane Candi iki. Candi menika saka tembung can menika nun saka tembung nun sewu lho Pak Eko. Nun sewu Pak Eko. Sing dulu tak mikir dulu. Iya. Iki Mas yo piye-piye masyarakat Candi iki masyarakat sing cerdas. Can menika saka tembung candak. Iya. Candak ki kecekel. Tegese apa sing dijangkah, apa sing disuwun insyaallah bakal kecekel. Menungso kang urip ning alam donya ki sing disuwun apa to? Sing dijaluk apa to? Sing dijangkah apa? Sing dijangkah ya kuwi urip ayem tentrem. Iya. Ayem tentrem ki piye to? Ayem tentrem ki keluargane ayem, warga masyarakate ayem. Iya. Internali oleh, eksternali ya oleh. Jerone entuk Jabone ya oleh, Pak. tembunge bahasa Inggris. Nggih lho, Bos. Tembunge bahasa Inggris piwon? Tembunge bahasa Loh, Inggris. kok bahasa Inggris nyapa to jane gitu? Tuwapu Kula ya. terus Mas Mitik nika. Kuwi ngengkel nyapa jane iki ya? Jabane entuk jerone Loh entuk. iya, menika bisa dinamakan bahwasanya masyarakat sini bisa menyesuaikan diri terhadap lingkungan. Ini yang dalam pelajaran itu bisa dinamakan simbiosis mutualisme. Wah, saling saling menguntungkan. menguntungkan. Masyarakat yo cedek karo pejabat, pejabatnya insyaallah yo apa nuruti apa sih dadi masyarakate. Iya. ampun. Ndi menika sok ketemu ndi, ndingkluk, Pak. Wah. Wong kene iki sugih ora ndangak yen nun sewu. Sugih ora penak malih. ora ndangak, sugih ora malih. Nang tetep ndingkluk andap asor, ora seneng pamer dodo. Niki wong Candi, Pak. Iya. Masyaallah. Loh, Kepala desane Bapak Jumeno. wis mulai wong e. Mulai. Oh, urang Nyapung Mbak Lurah kiai. kok susu kondur apa ya mungkin. Mbah Lurah Iya. pucuk pimpinan desa kok kondur ki. Ngapa kok iso kok kondur? Ya Mbak Jumeno. Ju menika jumeneng. Iya. Jumeneng ki linggo. Linggo dadi bapak kepala desa. Jumeneng iki berdiri. Jumeneng iki Lah berdiri. berdiri lah ya bal linggo terus ngadeg. Arepe linggo to, Iya. tibake udunan terus ngadeg. Kowe iki nek pinter ki aja cepet-cepet. Pinter ki alon ngono lho. Aku lek tak kalem-kalemku goblokku teko. Jumeno. Jumeno menika jumeneng. Bapak Ngadeg dadi ke bapak kepala diesel menika. Bapak kepala desa. Bapak kepala desa sok kalau yang ngurusi diesel barang. Iya. Pancen jenengane Loh, iya. senengane nandur brambang. kok. Nantul berapa ki Kuwi nggih nggih diesel, nggih setrum, ben Iya. tikus ora kesetrum. Juki Jumeneng Jumeneng asta dadi lurah ki ora gampang ning angel. Apa meneh ning desa dalam lingkup kabupaten itu dipilih oleh rakyat. Nek nggone kota dipilih oleh Bapak Wali Kota. Ning nek kabupaten itu dipilih oleh rakyat. Iya. Jadi alhamdulillah Bapak Jumeneng itu dipilih oleh rakyat. Amin. Insyaallah apa yang menjadi kepentingan rakyat dikembalikan untuk rakyat. Alhamdulillah. Jumeneng iki ngadeg. Nggih. Terus Menangi menang. Wong dadi lurah ki golek menang ora menang golek menange dhewe ning insyaallah tidak mementingkan kepentingan pribadi tapi mementingkan kepentingan golongan. Iya. Walaupun sekarang program pemerintah pusat itu banyak
MBG yo enek, Koperasi Merah Putih yo enek. Ning beliaunya ora golek badi untuk kepentingan sendiri, tapi untuk kepentingan untuk warga masyarakatnya. Nyatane prasaja. Prasojo jujur tuh penting, Pak. Sederhana. Sederhana. Gawe klambi suwek sithik Buak, dibuak. Pak. Celana suwek sithik dibuak. Diwehne wong. Songkok suwek sithik dibuak. Diwehne wong. Iki mau mbayari sampean. Enek dhuwit 20.000 suwek. Wah, disolasi, Pak. Niki Pak. Kok ndak diweke uang? Sik payu. Oh, Jumeno. Jumeno. Ah, Noki noto. Noto warga masyarakat itu yang selalu diutamakan karena tadi Bapak Kepala Desa, Bapak Kepala Desa. Iki contongmu iki mbok ra ngisin-ngisini to. Tadi Bapak Kepala Sing Desa. bener ki Bapak Kepala Desa. Bapak Kepala Desa itu selalu mementingkan kepentingan masyarakatnya. Dan sudah terbukti bahwasanya Pak Jumeno niku sampun ngasto 2 periode. Dua kepemimpinan. 2 kepemimpinan. Lho nggih lho, Bos. Insyaallah iso ngancik Lho saged no. Lho iya no. Wong ki lek nuwun sewu, dadi lurah ki lek gege mangsa urung ngantek sak periode diduk nek karo masyarakate. Kuwi tergantung kebijakan. Kebijakannya. Iya. Dan cara kepemimpinannya ana ning desa, Pak. Dan tapi Pak Jumeno lho, terbukti Pak Jumeno, gitu Pak Jumeno. Ndi wong iki? Kowe iki kok nggih Pak Jumeno endi wonge kok iso. Pak Jumeno ki sik teng wingking jagongi tamu. Lho, Pak. Bener. Ya ora? Mula Loh. dalam internal manajemen ki ditata Mas. Penting Pak, apa meneh koyo Pak Carik. Nggih mboten? Nggih. Pak Carik iki Pak lho. Yohan. Pak Yuhan. Garwane burik iki. Nggih yo. Burek contongmu ya iso. Wong garwane isune kaya ngene kaya. Wis to ayu kok dadi bojone Carik. Kuwi malah lek diceluk malah ngisin-ngisini. Ngopo? Pak Carik lek nyeluk piye? Ya Pak Rek. Pak Rek lek bojone Bu. Burik. Lah, burik. Ya. Ya Pak. Iya, Lah, iya. burik menika lho sewu. Aja mbok le burek. Hakine bojomu ya saiki dadi bendara desa. Nah. Ayo. Iya kowe malah kena. Ayo. Lagi kan burek, lah bojomu dadi bendara. Bojoku Saiki dadi bendera desa lek nyeluk bedes bojoku iki. Kok iso? Lho iya lho, lah lek sekretaris desa nyeluk apa? Sekdes. Bojoku bendera desa, nyelukin apa? Bedes. Lah, bojoku celuki bedes. Angger budal iso lho, sugeng enjing bedes. Bedes. Ora masalah. Tapi lah kok bojoku nyari. Tapi nanti lho Pak, niki kula niku salut kali warga Mekat Candi. Pripun? Walaupun Pak Carik ngasto dadi Carik, ning garwanipun Bu Carik menika ora mung lingguh tok ndelok tontonan wayang bengi Wah, niki. tenan. Ning tetap berpartisipasi ikut meramaikan pagelaran wayang pada malam hari ini. Jeneng ngono Loh. ikut berpartisipasi. Iya. Ya lah. Ya lah. Tiba ora cakapku dah cakep ya. Aku ketularan kepala desa kuwi. Iki penting lho Pak Eko. Iya. Puri sebagai seniman Eh, oleh Tole Yohan sebagai Carik. Carik. Itu seperti prinsip hidup saya. Pak Eko seniman garwane PNS guru. Guru. Ini harus diutamakan. Ngono. Dadi aja sampai seni sok kalau enek to segan sing lanang seniman, Sing wedok seniwati kayane mlumpuk. Ku lek tanggapan lek sepi merongos kabeh. Oh iya. Iya bener Pak? Sing lanang seniman, sing wedok seniwati kayane mlumpuk. Iya lah. Yen Kuwi oke lek pas tanggapan rame. Oh. Lah lek sepi Rongos ya? Terus sing dibadok apa? Iya. Jajal lah pedomamu piye? Loh, saya seperti jenengan dalang garwane PNS. Mas Puri iki sinden garwane ya Pak Carik. Carik. Iya. Saya itu sebagai komedian. Heeh. Kula niku dadi dagelan. Bojo kula ya nyambutke ning pemerintahan kota. Apa? Tukang Niku copet ada- apa? Loh, dadi Wakatibda. Apa kuwi? Wakil kepala. Iya. Lho, wakil kepala. Bojo Wakil kula. kepala. Nggih. Wakil Ning gone apa kuwi? ning gone kantor kabupaten. Kok wakatibda ki apa kuwi? Wakil kepala penitipan sepeda. Menika bojo kula. Wakatibda. Layakno anake sing terakhir iki ndase kaya pentil kae. Nyapa kok wakatibda? Aku ki yo mikir. Wakane wong parkir kok gawe wakatibda ki apa enek? Parkir ki nek kepalane Pak nek ketuane. iya. Lah nek garwane Mbak Puri gajinya jelas, garwane Mas Eko gajinya jelas. Lah bojomu tukang parkir. PNS iki lho gajine piro? Pol ya 7 juta. Nggih. Nggih lho mboten? Nggih. Bojone Carik. Pol ya mek piro pur bojomu? Ora Ya 6 juta ya mek 8 juta. Nggih mboten? Bojoku lho menika lho. Parkir. Walaupun parkir, Pak. Menika sak ulan, Nggih, menika hasile, menika
selikur juta, Pak. Lho. Parkir ki. Lho, nggih. Lho, parkir ki ana undang-undange lho. Lho, iya. Nek ora ana apa karcise kae ya ora iso lho Yo lihat. gawe karcis tapi golek ceperan. Lho, kok nganti 21 yuta, Mas? Nyolong helm, Mas. Numpone karo helm-helm. Ini tak kandani. Awake dhewe iki Tapi terus konangan, Pak. Nyolong helm konangan akhirnya dipecat ora dadi wakatibda. dadi napa? Akhirnya sak menika nyambut gawe nuwun sewu menika. Nika wis di kalangan khalayak umum, ibu-ibu sampun pirsa. Nggih. Ibu saya bojo kula menika sak menika pegawai Bank Mekar, Pak. Weh, Bang Mekar mengembangkan koperasi berarti. Nggih. Untuk bagian humas hubungan masyarakat. Duduk. Untuk mantri. Kak. Tailor Duduk. pelayanan masyarakat. Senes. Lho bagian Mekar ki apa dudukane? Bagian nasok, Mas, ben minggu. Oh, arepe golek silian ya. Dadi pamer. Mbok panjenengane sekali-sekali merevisi siapa yang diajak. Napa? Lah nek ngeten iki lak ora nggawa asma panjenengan to. Apa teman wong diunggul-unggulke entek-entekane njur anjlok ngeten iki. Tapi lek digunakan yang baik mungkin ya apik lho, Mas. Ah mboten iso, Mas. Wong niki ngomongane niki ngarep penak, mburine bleset tok. Karo meneh bojomu kok gampang golek silian ning Mekari, kok nggih apa to? Lho nyapa ngurusi bojoku sampean? Mergo aku ngerti, dek iki bojomu ki ning mahku. Lho nyapa ning omahku? Wong aku ndek ning omahmu ya ngono. Loh. Aku ndek iki dolan sampean. Bojomu ki dek ning mahku, bojomu ora penak. Ngono lho. Nalika bojomu dolan ning mahku ki aku weruh bojomu ora penak. Lho, berarti mbok rasane rek. Lho. Kok merasane piye to? Lho bojoku ora enak. Lho, seto di laras sik. Lah iya lho kok ora bojoku lek ora penak iki lho. Mergo saka golek pinjaman kreditan ning Mekar, dek kan dek ning mahku. Lah iya. Ya tak rasa-rasane bojomu ki ndak Lho penak. sampean ngomong Sabar to. Sabar. Kowe arep ngopo? kok bojoku ora penak iki lho. Ndek iki lho penak jajal aku lho sapa ngendingi pindho. Loh, Keten lho, panjenenganku nek ngendikan Piye? ditata saestu. Piye? Ora penak iki piye? Ngene lho. Sekaremmu ki ora penak ki. Bojomu ki mikir suasana lek nyilih ning kreditan Bank Mekar kuwi mang. Wadul ning mahku. Nah. Awake ora penak. Oh awake. Heeh. Lah akhirnya bojoku mulih, wadul aku golek Pak Eko ora enek. Akhirnya aku dolan ning mek sampean. Oh. Aku dolan ning mek Pak Eko, ndelalah ki nun sewu. Oh. Lawange ora enek bojomu mengo. Lah. Oh. Sik. Iki gedine lho, Mas. Sik, kowe iki omonganmu piye to kowe Kuwi iki? jane kuwi ganteng kopokne maksudnya. Sampean benerke Mas. Lah iya bener Pak Eko iki lho. Terus sampean Aku akhirnya dolan mek Pak Eko. Nggih. Begitu dolan mek Pak Eko nun sewu. Kuwi lawange ora enek bojomu mengo. Ngono. Sik to. Sik to. Piye benerne Mas? Bener nih Mas. Sing Tapi- bener ki lawange mengo bojoku ora enak. Lah sing rono iki awakmu Pakku. Lah iya ya awakmu. Lah iya. Kowe ki tak benerne. Lah iya aku iki Sing rono. bener ki, heeh. Aku iki rono lawangmu ora enek bojomu mengo. Sing bener ki lawange mengo bojoku ora Lah enak. kok ngengkel lho sampean iki ya. Wong sing rono ki aku ngengkel nyampur sampean. Terus piye lek menurut piye? Lah iya, lawange ora enek bojomu mengo. Terus bar bojoku mengo kok kapakne. Tak foto. Rene. Kok nggih Hello Kitty. Aku ki dadi dulurmu wis suwe. Hello Kitty. Aku dadi dulure Mas Eko ya wis suwe. Lagek. Urung enek setahun. Dulur nyambut gawe kuwi lak ra Oh ngerti ya, to. ya. Kula ki dadi dulure Mas Kluthuk nggih dangu. Lho, Lah, lek jenengan kita- percaya lek karo aku suwi percaya kecilik karo aku. Iya. Tapi lek dulure Pak Eko urung enek setahun. Lagek. Oke. Kula niki wong serius Mas. Kula niki wong serius ra tau dijak guyon. Nggih mek teng mriki tok kula ngimbangi Mas kula Kluthuk njur nglenggahke panjenengan. Loh, mbok legahne wong Pak Eko ra iso lingguh dhewe piye sapa. Iya. Maksudnya ki nek wis nimbali wayang iya. sing lenggah dalang njur enek dagelan kuwi kudune ada sinergi Iya, iya. tongkat estafet. Oke. Nek nggon candi bersih desa Wes. sing disiapke apa? Son diunekno, panggung amba disewa. Iki gamelan ya digelarno. Kabeh nimbali para warga, terus nimbali budaya. Lho kurang murene iki apa? Sing tak pikir ki engko bayaran piro. Wis lunas rasa mbok pikir. Iya. Mula intine Mas. Nggih, Pak. Nggih, Wis pripun? pokoke bersih desa ing dalu menika ing desa Candi. Nah. Muga-muga sedaya warga masyarakat menika muga-muga didohke bilahi cedhake rezeki. Lah yo ngono lho. Amin, Wis, amin. ngono Pak. Nanjake ya Mas. Nyapa? Oke. Lho ibu-ibu ada Eh. orang gono sak meneh akehan kok. Ah, iya to. Iya. Kula iki, kula tak titeni. Nyapa piyayi-piyayi kene iki sik
mendominasi dengan budaya tradisi. Karena ini ada walere niki. Loh, laler sak mene iki terus. Loh, Waler. apa waler ki tegese Iya. kaya apa ning arene Mas? Ana unggah-ungguhe. Nah, ngono lho. Ya, ya. Dadi kudu ngerti, iki ra kena disepelekke lho. Aja. Sinden ki arep piye-piye disawang nek jaman riyen Mas. Nggih. Jaman riyen wayang kuno. Blenconge ora enek sing gawe petromat. Sinden ora ngene iki, loro. Ning ngarepe tukang siter. Yo, Terus dipindah ning mburi tukang siter. Sebabnya apa kowe? Mergo krikete mambu. Wah, Ora, biasa aku. iso. Nah, jake ya Mas. Oke, ngoten. Ayo anu bicare tak dijenengi bicare. Sapa? Lho, ya Oh, Mbak iya. Puri no ben menghibur no. Iki. Cintaku sekonyong-konyong kode karo kowe. Ayo simpan lembar lembar super resetor aspirator nyetak penuh sepita pensiraki cintaku sekonyong-konyong santurung lemah Wangi panjer, botol bensin seliter, motor kutak tak akhiri. ayo tajam Wes, saiki arep ngomong apa karo bicare? Wis aku rasa ngomong apa wong iki sing bayari. Ning mamae. Anu, Nggih. Sik, anu aku Iya, Mas takon Bro. dhisik bicare. Ya Pak. Jenengan di sini ini kapasitasnya sebagai bicare apa sebagai seorang waranggono? Kalau di sini seorang waranggono Pak. Berarti yo enek amplopane no. Oh iya toh Pak. Ya aku lek amplopnya tak kei. Lah sini Lek sing kok butune apa to? amplop. Ha iya. Lah iya amplopnya kok tak kei. wis aja percaya karo kuwi dalang medhit dhewe sak Jawa Timur. Lho, wong ngopi kon bayari sing ngedram iki. Firasat buruk ya tadi. Oh, udah bahasaku kok. Ku cari Oh, berarti sampean ki kene ya, Pur ya? Nggih. Aku mau datang ning omahe sampean kono ya. Ya, alhamdulillah. bojone Pak Carik ki secara SDM, secara AQ, EQ, SQ-nya itu teruji. Asline mbiyen ya, si Yohan kuwi ya. Mbiyen ki mergo tresno karo Pak Eko, kuwi mbiyen seneng karo Sindene iki kerep delok. Ngono. Mbiyen sing dhisik asline YouTube Pur ya. Sinten Mas? Sapa? Mbak Uji asline. Lah ya ora, bocah bagus kaya ngono mosok selerane tuwek iki. Wingko katon kencana, kencana katon wingko. Semakin tua semakin jadi. Loh, semakin tua itu semakin jadi. Iya, iya. Malah enom ki nun sewu. Ragate akeh. Terus Iki lek ra skincare mo. Sing tuwek-tuwek iki nun sewu. Wedak Viva penot 4 5 campur wis cukup. ayo ning lak perawatan mangsamu. Kowe ora percaya, bojone Cariki mesti secara dites. Pemikirannya itu luar biasa. Oh, ngono Cerdas, ya? Mas. Umpamane. Pamane ki mau. Nenano, nenano ki tembangnya apa? Tembangnya ki mau lho. Wah, lah bojone cari ya kopokan. Cek, mati Mas ora kopokan. Sekanya ngoder. Nah, ngono. Iya. Aku iki masih dulur-dulur tapi ya konsekuensinya itu Wah, dikei to. Bener lan jawabno diwenehi to. Iya, makasih ya Mas. kudu apal lho, soalnya basicmu sinden. Ya, insyaallah. No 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 ne no. Ngerti aku? Apa nduk? Nyidam sari. Iso ngono lho. Ya. Ngono lho, wong iki kudu didelok. Pinter. Iso ora kowe? Ora iso Iso, to. ngaur ya aku. None Sopo ne kabeh. no. Nane Ngerti? apa? Capek gunung. Iso ngono lho, Ya. iso. Pinter Pinter bocah. aku. Iso lho ngono. Aku ya iso. Kok iso? Iso aku iso bokap ya. Lah kok bucare lah kok bisi. Apa kuwi? Ya pene ta pene. Suruku batok ya sok kalau mosok Iso ora kowe? pendengaran. Iso tenan. Iso. Ya iso aku pinter aku. Neme. Iso tenan. Iso. Iso tenan lho. Iso kenyak tuh apuk ta lho. Sini. Iso. None nenonane apa nduk? Anu, sore-sore padang bulan. Getok. Jule. Sore-sore padang bulan. Iso klothok. Orang ngitung, Pak. No neno. Hei, aja cengengesan. Sing jelas ngono.
Iso tenan bola. Iso. Lah ya kuwi. Lah iya. No nen. Apa? Kuwi wong nyanyi kelelep. Kowe iki nek tak omongi lagu ra iso ya iso. Ora iso gudel. Apa enek lagu? Kowe didelok. Kowe ndok tak wae dhuwit neh. Wis to, Omi lomo. Iya, Kowe jawabane kudu bener. tekek ya, Nduk. Tekek. Otok-otok kunine. Tekek. Ya. Nggih, Cecak gede ning tembok. tekek. Ya. Nyamuk senengane. Tekek. Ya. Nih Kluthuk. Oh. Jawabane kudu Pak Jumeno. Pak Jumeno. Sing dadi lurah. Pak Jumeno. Ya. Pak Jumeno. Ya. Posik to. Sing dadi lurah. Pak Jumeno. Nah, lurahe candi jenenge. Pak Jumeno. Ya. Sing dadi lurahe Carik jenenge. Pak Jumeno. Nah. Kowe duit karo Pak Jumeno milih ndi? Pak Jumeno. Ya wis kene kono ndang goleki Pak Jumeno. Wis kono. Tenan le, ben goleki Pak Jumeno le. Ndang mudun arep goleki Pak Jumeno kae dadak Pak Jumeno. blangkonan ki ngopo Pak to? Jumeno 30.000 Pak Jumeno. Bukan ngemis ta. Wah, ra mudeng no kok iso. Saiki digandrung Puri. Wah, Oh, tak jak fragmenan iki. Iya. Ya, katresnan karo Dan Bu Carik. Apa-apa. Menika cocok. Menika bu garwane Bu Carik. Terus Menawi menika cilik niki Nggih. Pak garwane Pak RT. Masya Allah, iya. Menika garwane Pak RW. Alhamdulillah, iya. Menawi menika jauh rada gedhe menika. Iya, sinten, Mas? Garwane Pak Kami Tua. Wah, Oh iya. kami tua kan. Nggih, kalau Kami Tua. Lah menika Pak Bayan. Alah. Menika garwane Pak Oh. Kepala Linmas. Desa. Iya. Garwane Pak Camat. Nggih. Menika garwane Pak Sekcam. Wah, nggih. Menika garwane juru kunci menika. Nyasini kowe kuwi kok iso. Loh, entek iki sok ben ya sing ngurusi ya juru kunci. Justru malah wong ki lek penak derajate ning ilingo sok ben bakal mati. Justru malah sing ngopeni iki malah wong sing ngene-ngene iki. Malah pinteri juru kunci. Mudin kuwi mah pinter. Kowe kenal karo Mudin kene ora? Ora kenal kok. Juru kunci kenal Ora ora? kenal. Lah lek pengen kenal mati ben didusi Kecakemmu lho. Mangsamu mbok kon mati sih apa doyan apa kok iso. Ning ra apa-apa, Nduk. Aku wong apik kok. Iya. Sok umpama mudinku ngedusi aku to. Nggih. Kuwi mesti batin. Walah, Mas Jo Klitik biyen dadi seniman, disabuni kon dhuwur resik. Iki biyen sedakoe gedhe karo wong apik, sabuni resik. Iki lak medhit ta? Nggih, medhit. Besok nek arepe wah Kluthuk iki jan nakal ramu menom maneh. Nyabuni kok rai. Mulek mudun. Kok kene suwi, Nduk. Wok. Yo iki sing nakal yo. Akhirnya aku tangi, sabune tak jaluk, tak usuk-usuk dhewe. Lah kene. Iya, langsung bodo sini ya. sembrono masa aku. Kowe ngawur kok kuwi kok iso. Ayo. Ya. Wah nyeromoh iki. Ayo. Pamintaku Nimas situasi. Aku tomong. Sampai melu campur sari JB. Atut. Omong ono cari kon ngalih sik. Bojone kok aku gandeng tangan pekiwuh kok iso. Ngapa? Iki urusan Lah terus cari tak urusane. apa ya tenan? Apa ya tenan, Mas? Apa? Biyen sak dereng karo Puri ya. Hah? Karo aku. Masa belajar Wes jar bocah iki wis cara urip ning dal bulur ro minggu kompo tok. Endinge ya kaya to. Dadine kaya kowe saiki. Dadine kaya sesuk nek dicah tak kamare cah. Wis diomongi. Ya. Atut runtut tansah reruntungan Iki lek awakmu wis nyawisi karo iki sok ben grup iki aja Hambang Rasa aja Kusuma Wardani. Pripun? Iso ben tak gawe jeneng grup Family 100. Kok iso lho? Dulur tok. Ayo mula ora kemana-kemana ngono. Ora kemana-kemana. Dulur piye ngono ya sik petung kok. Ayo, terusno Mas Kluthuk. Wah, watuk. Lek sik ya. Dulu Ora apa-apa Mas Kluthuk. Neng kene iki milik umum. Iya. Tatanan nggawa tontonan nggawa tatanan.
Bojomu lewomu lho. Iya. Wale lek sampean cilik bojomu lemu. Lemu. Lek aku iki wale, aku iki guru bojoku lemu. Sebabnya Mas? Loh iya, dadi aku lek malam Jumat lho, kaya lombok numpang tahu. Jadi ngerti ngono. Ya penak karek bles ngono to. Saling melengkapi. Iya, saya. Kondi mau. Mbah. Kok teko kancane, golek pakan dhewe-dhewe kok. Ing sarina sawa ngine. Wah, diambung tangane. Iki disyuting lho, Mas. Iya, sayang. Hei, aja rene. Wangi lungguh kono lho. Bene pancen tak pameri iki ya. Sayang, Iya, sayang. sampean roh bedane apa lampu karo kowe cahaya? Enggak tahu bedanya ya itu benda aku manusia. Kuwi nek bener ning kurang bener cahaya. Kurang benar. Yen Yang lampu benar kuwi apa? bisa madangi pagelaran wayang bengi iki, ning yen sliramu bisa madangi sakjroning atiku. Wah. Loh, puitis lho, puitis romantis lho Mas Bruno. Romantis ki nek iki karo garwane ki Sinta karo Rama. Sri Depi karo Sanjaidut. Ha iki wong loro sitok kaya penisilin. Penisilin matamu. Raimu kaya domek. Ngono kaya nesu lho. Lah apa enek Mas kaya penisilin. Hei, kowe nek jiko iki karo garwane, nggon Malawapati Angkling Darma karo Setyawati. Nek nggon Ponorogo kuwi Dirmase Broto karo Cempluk Warsiah. Nek nggon Banyuwangi ana Sri Tanjung karo Sida Paksa. Lah nek terus iki karo sampean jajal. Ayo. Loh. Ayo deloken. Lho kaya Kumajaya karo Komodo kuwi. Mangsane. Biasu. Ora. Aku pengen ngrungokne suara. Rasa dianggep omongane wong loro ati kaya mangkono kuwi. Aku trawis loro ati kedek ini kok. Terusno diajeng. Ayo. Datan Kapok kok kapan kowe? Untung bojone Dik Puri iki sabar. Aku iki tresno banget karo kowe sayang. Semanten ugi Ki kowe kula, sosok Mas. kursi ijo iso mencolot ning das barang. Kula nggih tresno kalih panjenengan. Tenan lho ya. Saestu Kang Mas. Tenan lho ya. Nggih. Aja ngapusi lho ya. Boten Kang Mas. Aku iku uga tresno banget karo kowe. Ora ana wanita liya sing tak tresnani kejaba kowe sayang. Saestu Kang Iya. Mas. Lho, Nyapa? rasa rondo. Ngapa? Ketoke iki sing bocah wis greget-greget. Kae sliliten. Iya. Tak kono mangsane. Lamun adoh saketing ati. Angel lho ge cengkok ngene iki ya. Kuwi nek ra cengkoke wong kaken kompor. Ra nek gembos tok isine. Beh, Jan. Tresno diajeng. Yen cedhak tansah ulat Sido hasih Sampan karo Pak Carik ditumbasne kendaraan apa, Nduk? Kalau ditumbasnya pickup Mas. Kaya wedhus. Aku kok yang nanti ditumpaknya nih buri loh Mas. Karo bojo aduh. Orang. Wes sik kaya apa le? Kaya anu Mas. Aku ditumbasnya pickup. Lah nyandi-nyandi aku diusungi ning buri kae lho Mas. Karo bojomu tumpakne pickup. Tumpakne pickup. Tumpakne pickup. Aku nunut ya, Nduk ya. Tak kira arep ganti mbok tumbasnya apa. Pickup ki dihe ngemot apa? Dus. Ah saiki tak takoni. Jajali kowe ngerti wedhus to? Roh, Wedhus ki lak ana lanang wedok. enek. Njur kene umpama berbagi cinta ngono nek sinisian utawa ndum rasa nek cium-ciuman. Iya, iya. Kuwi kepiye wujude wedhus ambung-ambungan? Ya mawon ngene lho. Ah, berarti ora ngerti ilmu kehewanan. Ngono ya. Apa, Iya no. Oh, ngisi ngene iki lho. Wah ora iso. Lah piye? Wong ambung ki mesti
Nggone Lah ning pipi, ndi? pipi. Nah, pipine wedhus ning ndi? Ning kene. Ah, salah. Lah ning ndi? Pipine wedhus ki ning kene. Lah kok iso? Wah, kowe ora percaya rono, jajal. Kowe madhep rene sik to. Kene. Ten penak. Lah. Kowe lak ora tau ngerti to wedhus ambung-ambungan mbek. Gak tau ya. Mesti madhepe rene. Yo, mbek lah. Kowe wedhus? Iya. Wedhus sikile piro? Sikile papat. Nek wedhuse loro Wedhuse loro 8. ora iso. Yo papat ping pindho 8. Wedhus iki lek loro sikile 6. 8. 6. Kok iso? Bar ambung-ambungan ngene wis mangkring ngene. Dadi Lah kowe lo wedhus nek arep ngejak piye? Kare ta? engko tak jajal tak tekok lek dul lah. Oh no. Pindha mimi lan mintuna. Ayo bareng nimas ana tepi wajib. Terusno diajeng. Sito asih Hei, Puri. Anakku Pulung Sari. Kowe ndak domo-domo ndak kudang-kudang wis ndak dauke marang putra Adipati ya gene kowe entuk Pangeran Tirta Karna Apa kuwi Mas? Tirta karena gundulmu. Apa kuwi? Tirta ki banyu karena iki kuping rumah sama aku pangeran kopokan ya. Apa Tirta karena pangeran kopokan. Lah, karepku ya ben koyo toprak ngono to. Pulung Sari. Inggih Rama. Pulung Sari apa to Mas? Pulung Sari anakku. Sampeyan dadi apa? Adipati Wijaya. Saka ngendi iki? Loh, Sik digolekne wilayahe. yo iki nggon pranatan ngono. Ayo, putraku Pulung Sari. Inggih Rama. Rama lak wis nate matur, aja nganti kowe cecaketan marang pangeran siji kae. Kae ora kena kanggo bebrayan ya bocah. Kula tresno saestu Rama. Tresno ya tresno nanging kudu sawang sinawang. Ngono, kowe ora entuk. Yen kowe ngandel apa sing dadi ature ramamu kudu manut marang Rama. Kula sampun tresno saestu Rama. Nggih. Kula boten saged pisah Rama. Ora kena. Rama tetep bakal cukeng marang apa sing dadi piadeke Rama. Boten Rama. Ere. Nggih, Pak. Hei, Nggih. tunak. Hei, Rene. Ora duwe tata krama subasita sopan santun. Yo gene ning ngarepmu ana Kanjeng Adipati. Klunah-klunu. Yen pangapunten. Mbok anggap papamu aku. Yen pangapunten. Pulung Sari. Inggih Rama. Rene. Kowe kok ngetot iki nyapa? Hei. Ora gegijakan kowe. Sugih kendel bondowani kowe wis wani nresnani putra Adipati. Kula tresna sangat kalian putra-putri panjenengan dalem. Piye? Tresna sangat. Balenono kandamu. Kula tresna sangat kalian putri panjenengan. Balenono kandamu. Kula tresna kan putri panjenengan. Aku ora setuju. Apa yo nganti aku kelakon duweni putra mantu sing kaya kowe? Ora ngerteni apa sing dadi kekarepanku. Ampun Rama. Kowe ora perlu melu-melu. Nanging kula menika tresna sangat. Kowe wong gunung, Nggih. lungguhmu dingklek. Ngombemu banyu blik. Lampumu nggih ublek. Yo gene nresnani putrane Adipati. Kowe apa ora nyawang? Kowe rasa melu-melu. Rama rasa rujuk yen nganti kowe bisa sesandingan marang. Ayo, kowe gelem malih ora? Kula mboten saged. Gelem bali ora? Mboten. Kowe gelem bali ora? Gelem bali ora? Kowe gelem bali ora? Kula mboten. Gelem bali ora? Suwir. Aja mbokeni welas. Rama wis ndhawuhke marang kowe. Kula tresna Oh, sangat. kowe sing balik. Gelem sumikir ora? Kanten
Gelem sumikir ora? Aku dadi bapake. Piye to iki? Pak aku. Kok njaluk bapak Piye to? piye to, Mas? Karakternya pancen yo ngono, bapak iki Pulung keras. sari ki ora disetujoni. Ya terus aku dadi bapake. Kowe Oh, bapake. sampean dadi anune pacangane Pulung Sari. Oh, sih jajal kowe Pulung Sari. Nggih. Kowe bapake. Loro kabeh bengi aku. Aku Mas. Oh nggih. Bapake aku. Kakang Mas, Adikku Gerak-gerak. bocah ayu Pulung Sari. Rama mboten saruja. Kamangka kula sing mboten panjenengan. Graji ndase. Loko. Adikku sing banget ndak tresnani. Inggih Kang Mas. Ing papan kene aku minangka dadi sedulurmu sepuh, sedulurmu tuwa. Gantine Kanjeng Rama. Ing kamangka Kanjeng Rama nalika semana wis kapundhut anggone lenggah dadi adipati banjur diteruske marang rayine Kak Kanjeng Rama. Njur saiki nggon pranatan ora duwe wicaksana, aku sing bakal genteni ramamu. Nduk. Inggih Kang Mas. Inggih. Apa ya kowe didak sia marang Kanjeng Rama? Ganti ta. Inggih Kang Mas. Kudune Kanjeng Rama ngerteni apa sing dadi kekarepmu, apa sing dadi kangen-angenmu ben kabeh kuwi iso ndadekke swasana sing kepenak. Rama mboten saruja, Rama duka. Kula malah dipendak sia Kang Mas. Ditundung minggat Kang. Piye? Rama, kula ditundung minggat. Kowe tunduk mikir, aku sing dadi musuhe. Ceritane kok ganti ngene. Yen samong-samongso Kanjeng Ramamu teko, Samong-samongso. aku sing baki. Yen nalika mbiyen Kanjeng Rama sing lairke kowe lan aku, Gak. banjur iki ora ana sambung getih marang awake dhewe. Inggih Kang Mas. Assalamualaikum. Bobo. Badhe darani mebel. Loh, iki ora sing nundung minggat. Kowe Yo iki Kanjeng Rama Kanjeng Rama iki. sampeyan dipenehi kapitayan marang Kanjeng Rama ku mbiyen kon nglenggahi kalungguhane ana ing kadipaten. Yo gene Lah iya. beda ana ning kebijakane sampeyan. Lah ya aku mek ngetoni cah-cah gitu. Lah kok iki sampe tundung minggat salah ae apa? Lupute apa? Ya ora salah jane. Lah gene kok mbok tundung minggat. Ngene. Sampeyan biyen dadi apa? Diunggahke derajatmu saiki malah hei kowe dadi apa? Dadi apa? Aja kemedel sampeyan. Ayo sampeyan arep mani piye? Ayo ngomong kae adikku kok Ayo. mbok sia-sia. Salahe apa? Salahe apa? Ganti. Loh, Aku tak dadi Pulung Sari ya. Hei, Pulung Sari wedok. Ben aku wedok wis kita golek aman ya aku wis. oh ya wis. Dadi Pulung Sari aku. Kok ora tau bener mas aku dadi apa-apa. Ya. Pulung Sari aku. Ramane, Kepiye bune? anakku saiki wis ora tau mulih. Waduh. Sik. Pancen nalika semana ndak kudang, ndak bopong minangka bisa neruske ana ing palungguhanku. Ya gene. Sliramu ora bisa ndidik marang putrimu. Saged Ramane. Banjur Bocah nakal. Ora kena diomongi. putrimu ora kena dikandani. Inggih Kang Mas. Putrimu ora kena dikandani. Boten kenging Kang Mas. Ayo kudune lak manut marang ibune. Enggih, kudune mekaten lah. Kenyataane ngoten niku. Kuwi apa? Kuwi ketoprak kok kenyataan iki. Wis meneng to, sing penting iki gaseh ngono. Dadi kenyataane ngono kuwi ya, Nduk. Ya. Nggih. Yen kok ora kena mbok kandhani, cukup pun Rama sing ngandhani. Inggih. Nanging ora tau bali. Boten nate Bengi kluyuran. keluyuran. Klambine kepiye? Klambine buka, roke sakmene, Kayak Mak- dodone dibuka. Kayak- Pripun ngoten Lah niku? pika koyok penyanyi sing viral Mayang Karadeni to.
iya. Si. Anakmu. Lah kayak kledang-kledang kae. Belum. Yo. Ya. Jebul kaya mangkene kedadiane. Nggih, Kang Mas. Wah. Utami. Sopo? Utami sinten to? Loh, kok Utami jeneng ngawur mawon? Putriku lan putrine ibumu. Kok ngawur jeneng? Tak jenengke Sri Utami. Sri Utami menika dereng dugi. Lho, kula menika garwane Kamto. Ora melah. Ya. Ya. Coba. Mbok ayo seru. Duduk ndasku. Romelah. Ayo lek wani duduk ndasku. Aku romlah lho. Senenono, Dok. Putrimu senenono. Kowe iki wis tak kandhani aja ngluyur ae. Karo ibune kono sungkem. Nah, Kowe kuwi wis tak kandhani, Nduk, aja ngluyur ae. Umpama dolan ku ya aja nganggo klambi sing metetet kaya kurang bahan. Mosok ge mlaku-mlaku ning turun dalan nganggo klambi sing dodone kebuka, roke sakmene kuwi kaya. Aku kerja kelompok, Mbok. Ya terus irung iki kok disuntik kaya ngene iki. Terus apa janggut ya ngono. Terus disuntiki kabeh iki ditarik-tarik di karepmu ben ngapa to, Nduk? Kok kaya ngono kuwi, Nduk? Ibu lek ngomong wis bola-bali ora usah aneh-aneh. Dadi anak janggute disuntik ben ngapa? Sik. nyapa? Masa bojone carik tangane pusing iki koyo. Oh iya. Goblok. Ampun. Kowe ulu. Ayo. Iki nek dicape ora iso. Iki mang anu Mas, sekilas cerita keluarga ngono lho. Bareng aku dadi romlah lawane nyapo-nyapo. Wani kok welek wani. Kowe ngawur kene isu mepes nih iwak. Ditembangnya Mas. Siap. Oh, tembangnya apa Mas? Loh, rame duet bareng janda baru. Janda Pas, baru. Belok, yo. Neno ya. Awas, Pak. Yo. Yuk kanca-kanca siap. Yo, dadoske Mas. Ya, duete. Hey. Mas Luduk jajan. Kualat we. Kualat karo rompong. Deg-degan dek dek. Deg-degan jantungku deg-degan. Hari aku krungu kabare. Ora aku rangan. Apa bener sliramu wis pepisahan. Raja Dede. Teratapan Mas. Mas Luduk. Sempatan Mas, sempatan. Oh. Pisan kas Mas. Pisan kas Mas. Ya. Ora. Ngopo? Kalau mencolok divisi mencolok tau biasa kok tanggal kok biasane. Oh. Didudul. Oh, mak. Lekak ngono ya. Kuwi tak delok, dhek kan rada nyeret sithik. Iya. Teratapan jantan
deg-degan jantungku deg-degan nalikane aku krungu kabare ora ngono aku ra ngerti apa bener sliramu wis berpisah. Mas, Sep, sep. teratapan mas. Teratapan jantungku tersepan. Ora kepengen nyale sampean. Tak kira mas sampean isih bujang. Aja bulan sampean dudan Wes, ora usah dipikir. Sing penting tetep wong loro. Sejodohan iki selawase. Ora kena pisang nih. Ya lo. Oke, dongke gantune dewa. Yen wis tak satu, oke ayo kendang opo. Saturday malame minggu Dong rayu dadi kandilan ning atiku. Jan, apa-apa ki nek wis chemistry Oh iki iya iya. penak. Ngono. Maka anggar bendina pedok ngene. Ya, anu dengaran kendangane kandam kok penak ki. Wo cempo sing nang Oh, cemple. kancaku. Cemple. Sandengku Mas iki. Cintaku. Sekonyong kodel karo kowe. Ayo Bu. Paripatan durung ndemo wani padel. Modal bensin seliter, motor putar standar. Tak ampiri ayo tak cak muter-muter. Iki waranggonoku terbaru Mas. Saya itu Mas. Urung pernah Memang melu. saya itu yakin terhadap penjenengan bahasanya jenengan itu selalu mengangkat generasi-generasi waranggono yang tulungagung. Iya no. Ingin Iki saya urung ngoten, Mas. urung tau neng gen wayang ya Dek ya. Nggak tahu. Iki biasanya nyindeni tahlilan, yasinan ini. Awur kleru iki. Tanya siapa? Mas Mane siapa lho Cak? Dipun tepangaken nami kula Restu. Oh, Restu koyo jenenge bis jenengmu ya. Nggih. Restu ki Iki lah. duwe dulur. Pangi. Apa? Pangi kernete bis pelita lho. Boleh mayang. Oh. Iya sing. Kernete Iki mau neng kudutan anu tuh. Saka Napa penjen. Bapak Ika? Ya ngono lek ngaturi aku bobo ngono ya. Suarane kayak tau roh. Kok puwe nak Kayak lagi. serak-serak basah. Judule Pasaran nih. ya Judul apa? judule sate anu kok sing ngersake Pak Seno Sate. Oke. Pak Seno Sate. Pak Seno Sate iki nyon lagu judule Sunduk Sate. Judule Sunduk anu ninggal katresnan. Oh, tinggal kata. Oke, siap ninggal kadres. Sakit ya, Dek ya? Restu ya? Insya Iya, Allah ya. sakit. Jajal saiki dijajal dhisik. Kendangane ngangge kendangan jaranan lho kowe. Nggih. Awakmu kan kondang tukang jaran to. Jaran. Iki tukang jaranan lho Mas tak Oh, cukup. alah. Ibuke mawon kula mboten. Bojone Mas Kluthuk ge tukang jaran no. Oh, Dek nggih. iki numpak jaran lagi metu ke panggung Langsung langsung mlebu mudhun. rumah sakit tok. Sebabnya Lah, telusupen gedek. punya tuh jaran ketika. Ayo Jal, pengen robah ya awakmu aku. Ya. Lah mu kemalan aja mung nang ngisor nang dhuwur panggung kudu kemelalet. Ya, ya. Jan Kang Hasim nek golek sinden so pinter-pinter. Iki sing golek khusus aku kok. Oh, iya, iya. Liyane tak sortir ndak oleh. Ya, ya, ya. Iki kudu golek aku dhewe. Wis aja rekor-rekor borong le. Iya. Enggak. Kok kayak
Wong iki ketok lho. Iki sing jak sapa iki ketok. Sinten? Manajer iki sing kene. Sinten, Mas? Mesti ketutne. Agung lho. Dadi Ayo Jal. Ya. kakane dik. Nangis sajrun. Nangis sajroning atiku. Ayo. Nalika sliramu Hop. Ya. Bocah iki sumeh mesem men. Demen. Oh, iku sampe mesem terus kok gendeng sak kuwi. Ya mboten niki tasik waras nggih Pak sekolah. Parah. Iya. Rong jam iki waras, baru gendeng. Loh, lek gendeng neng budaya ndak apa-apa, selalu ngudi, ngono. Dom iki balik tahun 2012. Sindenmu enek sing jenenge Yosi wis koyo iki. Ah. Suarane persis lho. 2012 niku kula tasik lahir, Pak. Oh iya. Raine resik gitu sing ireng. Bisa tak golekne pemutih kowe. Ayo terake. Tinggalkan terusan. Ya. Ya. Loh, piye ta? Maksudnya Mas. iki apa? Mas, awake dhewe nyambut gawe wis pirang-pirangane taun. Aja ngono cara Mas. Kowe nek gak seneng melu grup liya, Mas. Maksudnya gini. Ya. Langgam biasa sing pertama. Hop le, hop hop hop. Jaranane engko sik langgam biasa. Sing salah ya sampean pemimpin atau latihan. Ora usah dilatih, bodho ngerti kok kuwi. Padha ngerti. Alah, asine ya omong tok dhuwit mangan kuwi. Ayo datrake. Ya. Diwiwiti saka origine. Net not. Ayo. Yen ki mau anakane Mas. Nggih, Iki blantungane. iki mbok-mbokane. Iya. Junior kali senior. Heeh. Lagi sing kidul dhewe malah kayak pasar melarak no. Aure iki Iya. kernet kol soko. Niki jenenge Dinda Asmarawati. Oh, Dinda Asmarawati Iya. nggih. Ingkang menika Mary Tobrut. Metobrut. Ingkang menika Mia. Mia Anjasmara. Mia Aprilia. Mia Aprilia. Kok ganti-ganti jeneng kok. Kowe kok nek diparani jaluk sumbangan tuku klambi sekolah. Gak. Iya. Aku pengen suaramu bertiga. Bertiga iki suaramu dadana siji, lek dadi siji engko dadi awakmu koyo wong keleng-kelan ngono ya. Eh, Tembange Sumanding. Hmm? Sumanding. Sumanding api-api iki. Jogetan sak suaranya harus sama. Nah, yen iso sampean atraktif nduk, mergo kan ndereke Pak Eko mesti kan kompak rame. Yen iso sampean ki atraktif sing sitok menek terop karo menek rijing dadi ya. Sampean ngerti Sumanding apa ora? Sumanding ki alun-alun kae kauman. Kae nggon ngulon sithik. Sumanding terus lagi Sumoroto lah ngono bablas. Bakul pecel teri. Ayo datrake. Pengen tak delok obahmu cah telu. Iya. Ya. Ya. Wis lurus apa rong sape iki? Sape sap. Terus. Siap, Bro. Sing nyiapne bayo aku. Oke, Pak. Oke. Ya Jal siap dhewe lan Brut. Ayo Jal, siap Brut. Sing Siap, Bro. Ah, terus Lencang. Sampai endene ya. kencang kanan. Lencang kanan. Gerak. Wis pengen. Biyen Ora cecek-cecek. Kira lakon ada. ulamu ki bayar opo? Wong iki SMA ora tutup meteng kok. Ora ya, Pak. Ngamut. Ora sang gawe basa Indonesia yen ora paham. Coba bae. Wah, Yo. parah. Ayo. Syoko, masuk. Apa? Ma kita. Jaranan iki. jaranan apa yang dadi? Ora. Dadi ngruwek. Syok. Grep. Awas. Ngempet. Apa kuwi? Lengan dilempet. Wah. Nah, ngono lho Jawa. Ngan ceng. Apa? Tangan kenceng. Kencang kanan. Nah. Ayo, Dok. Nah. Nganpet. Tangan dilempet. Ya. Awas. Lingak. Apa kuwi? Rai ndangak. Oh iya. Nah, pas. Nah. Ngan gem. Oh, tangannya gegem. Ngan cu. Tangan maju. Ayo, tangan maju. Ah. Cideng. Apa kuwi? Driji ndudeng. Ya. Nah. Ciburung. Apa kuwi? Driji mlebu irung. Apa eneng kok barisan